Serahkan dening Ibu Mujiatin dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Kateni lan ugi ke Ki Dalang Sigit Ariyanto. Pramila dumateng panjenenganipun Ibu Mujiatin kalian Bapak Kepala Desa Sragi sumangga menika minggah dhateng panggung. Tak perlu inggih menika penyerahan lakon pewayangan wonten ing wekdal ganjil menika. Para hadirin wal hadirat yang kami muliakan, untuk menandai yaitu terbukanya pewayangan pada malam hari ini akan diserahkan yaitu pewayangan yaitu dari Ibu Mujiatin. Monggo Mbak Ulfa. Ibu Mujiatin menika dipun serahkan datang Bapak Kepala Desa Sragi. Hadirin kami mohon tepuk tangan. Saking Ibu Mujiatin menika dipun serahkan datang Bapak Ki Dalang Sigit Ariyanto. Ibu Mujiatin acara selanjutnya yaitu doa kepada Bapak Mudin Kadirin. Waktu dan tempat kami persilahkan. Lagi yang ke-352 sampun cekap pramila monggo wonten ing acara dalu menika kita tutup sesarengan saking kawula pribadi mbok bilih haken kawula inggih menika minangka pamiyawara wontenipun acara lan bersih desa lan hari jadi Desa Sragi. Wonten kirang lan langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sakathahipun lan sumangga kita sareng-sareng menikmati sareng-sareng kita menika inggih menika ningali pewayangan wonten ing wekdal dalu menika ingkang mangke dipun gelar saking panjenenganipun Ki Dalang Sigit Ariyanto saking Rembang Jawa Tengah lan dipun dukung inggih menika kalian inggih menika seni Cakraningrat. Pramila wekdal sasekapun kawula aturaken dumateng panjenenganipun, monggo sawektalipun kawula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mantoto Semar Budronoyo Opo darunane dene Ismaya kok kipake saka jagat kuwi Semar. Ugek-ugek mesak berita Ismaya mulane sira tak kipake saka jagat tuaku bakal takon mangan kowe. Lamun perkara sejatine kewajibane Semar jagat kaya iki. Jagat wis padha nyekseni. Lamun kewajiban iki ya Semar minangka dadi pamonging satru ingkang bantet berbudi gawa laksana. Yen saiki angel goleki satru sing bantet berbudi gawa laksana, banjur Semar kon ngomong sapa? Wis padha. Urusan ing jagat bubrak lan raing tatanan iki mergo ditah ing acara kuwi wis koncatan yang budaya wis ilang budaya tata krama wis ilang budaya Subasita unggah-ungguh wis ora dipayu yen nganti maning tata krama Subasita mula aneh ora lokal ana tetembungan pal-pal kedua ora sepawaton wolu jare halal. Iki sing ngarai rusake negara. Ya Semar, Ismaya piye? Sireping Tuhan pangono bumi jagat bakal manggih karahaya. Lamun piye Semar Budranaya Sumbodo ambangun wujuding kahyuangan. Iku saknyatane kunjang serapi
Sumeblak sumaring Bangarko Hanyorti siraping pendapi ageng negari Dwarawati Yudharaka. Mila sedebat Dwarawati jagat pranata dadi palamane wong sak jagat. Dwarawaka wedine dadi papan pambuka. Nalika samono Sang Nata Dwarawati Sri Bathara Kresna ya sang Padmanabaya Narayana Penggak pungging dampar gatot pinantik babut kang pedani sira bareng sari-sari dodo-dodo sajebat kastule ingkang ambar karo ngancurating pangurahan pasebaning pamayo utuyan Senopati Dwarawati Bedhe Satrasura Budi Raden Satyaki ingkang endhelake sabdaning Ducrinanapa Galing gumarang geni tumbal tangan diko katungko papaning Narendra Mandura Prabu Baladewa. Sote pandang sumo anak banjo pasaran Narpati Dharma Putra yang Dananjaya Matur Ngroko Nalindra Hari Murti Waspada abdo wasangan katur sadaya sangrat Madura Wangsos madri luwih muga ngayama ing panjenengan ingsun Omo Prabu Mandura dereng dangu sarana Omo Prabu pendapi ageng negari Dwarawati ingkang rayi ngaturaken pasedan para ramu dipunjuk sandhap pemuda-pemuda Jepara Prabu Balarama ingkang katemben rawuh ya jagat Bathara pangestu para jagat yali Kakak tetu kali umur dulu sehat coba simpan percaya papan itu kakak Mandura ono Dwarawati kalis kidul kidul mongkok bombong rasane ngatiku dhewe sing ngaturke bagi para Rama ya Ustaz Topo Yai orang kita puja pangestupun kakang Mandura tumandu marang Yai Prabu Sri Bathara Kresna adiku Dwarawati sing tak tresnani ngomong nggih Prabu puja pangestupun karo mentak sampun kula tampi kula karo menten jogo kapeteking pranaja rumeketing marbaya ugianing duwana bagya kahiwanan kula boten aku ngaturi pinarak lenggah ingkang prayogi wae iya Yai semono sowan kepenak maneh anggone pun kakang Mandura kula lenggah ana madyaning sasana kene
Dereng dangu sareng Koko Prabu Mandura kemerayipun Satyaki ngaturaken sugeng abet mugi rujuk Koko Prabu. Yai Satyaki, iya di wis tak tampa sing adi ngaturke bekti mring pun Kakang Mandura ora liwat pangestunipun Kakang Bayi ora ketampan ana Yai Satyaki. Saged lagi kula mugi mugi adosaken jimat paripun. Katuran penarak lenggah Koko Prabu. Ya, wis ora penak maneh anggonipun Kakang lenggah ngabiyat rono ngarsane adiku Darawati. Koko Prabu piye Yai? Mongko bumbung biraning manah boten kados ing mrika lenggah menika. Awit negari Darawati karaman Paduka Koko Prabu Mandura. Prasasat Darawati menika nganti rawuhipun purun Bathara Brahma nanging wonten emane Bawowo. Emanipun Paduka rawuh menika boten paring secara langkung rumiyin. Mila nyuwun duka ingkang kathah ingkang rayi boten saged hangacarani tata carane Kanalendra. Oh, adikku sing tak tresnani Yai Kresna. Sing tak jaluk ilange sangga runggi. Kang sarta ewuh lan pekewuh. Awit pangrengkuhipun Kakang Baladewa antaraning Darawati lan Mandura kuwi ora ana bedane. Darawati ya Mandura, Mandura ya Darawati. Malapun Kakang melu mangka bombong nganti prasaja kalenggan samengko nadyanto kinanti wujude udan riwis-riwis nambahi reseping ati. Inggih. Sembah nuwun rawuh Paduka Koko Prabu Balarama karya kagiat semu beneh lan adat saben. Menapa batine kasiwakan suwali kuwatri babar kuwatri medal. Ingkang rayi Darawati namung ngangklungaken jonggo pilingaken karna. Yai. Para majolan usara sependhak kula datang karepe Gopro perak lewatur Kakang Mandura segede pangapuraku Yai. Bloko sutok bak utang terang pun Kakang Baladewa Prateng Darawati iki dadi saka kersa wigatipun Kakang iki ora. Iki dina pun Kakang dadi duta Sregara Ngastina, dutane Kyai Prabu Duryudana. Sambung rapetipun Mandura Ngastina lan Darawati menika napa? Ewa bilih Paduka Koko Prabu Baladewa dados duta Ngastina. Yai. Apa Sedi ora krungu kabar kang sumebar babagan kahanan negara Ngastina dina niki? Lho, Ngastina kenging menapa ora? Ora. Udakara Sara Trimadya Candra Kanggan dina iki Ngastina kenanan pagebluk Mayangkara. Ngastina larang sandang larang pangan satengah bilung-bilungan panguripane para kawula dasih. Jipun dapat penggali Kyai Prabu Duryudana anggone bakal madangke swasana jejering Ratu Ngastina kudu duweni tanggung jawab kudu bisa madangke kahanan iki. Jare ratu kudu iso gawe tentrem aja mung gawe tindrik. Mula Kyai Prabu Duryudana banjur manjing sanggar palanggatan keminta wangsiting Bathara amrih padhaning swasana negara Ngastina. Nalika semana ketrima sing dadi semedine Kyai Duryudana. Wangsit minursita kang tinapa dening Kyai Duryudana Ngastina kalis tinurubeda. Ngastina bisa uwal saka pagebluk, Ngastina bakal manggih karahayon. Lamun to disarati wujude pusaka kang awujud kembang kang aran kembang Wijaya Kusuma. Yai salumeng bumi sakroping langit nalidra kang darbe pusaka kembang Wijaya Kusuma kuwi ora mulya mung Jabawati kulanan Darawati ya siadi. Ora mung kalamun Kyai Prabu Duryudana Ngastina nyuwun sejata pituluhan lawan Kakang Baladewa. Kinten swanana Darawati mboyong wujude kembang kuwi mau. Awit sing darbe pusaka Wijaya Kusuma kuwi ora mulya mung Jabawati kulanan. Yai selak mesake penandhange para kawula negara Ngastina. Tumuli endi wujude pusaka Darawati kang aran kembang Wijaya Kusuma. Tumuli tak boyong ana negara Ngastina minangka syarat sarana amrih sirping pagebluk. Mangko yen wis rampung daya-daya kembang tak undurke ana ngarsane adiku Darawati. Idem jroning paswanan wadya gung tanpa sabawa.
kapraban dening Sang Nalendratama mangun kawengan lerusing duka ceka berbudi mangkono raras Dereng tanggung palangan di kota Lendro Durwati Talat Lendro Mandul Minang dereng abang kecok dengan belas bantoro Kasaru gegering jari Swangi lurah Petro kantong bolong Sumamono Bagong kayo kagiat kang samnyulat Mangono jari kota dari kocok yang ngono daya pinggir kental Kasang soyo ing turido jagat Dukato mesti mau jagat pokoknya bukan dulu iya yai kula kinten gegering masyarakat kula mau nonton Swaning Nalendra utang Brahma lah jebul tinemunipun nika Petro kantong bolong ingkang sowan bangsa telek sore-sore dadan semono metu apa ora ngerti grimis-grimis iki upama Petro sing sowan isih ngerti tata krama ngerti Subasita nang ngarepaning ratu nyembah menungso sing ora arep kanggo sing jenenge Bagong iki udan-udan sandale ora dicopot munggah ana pendopo ana ngarepane ratu ora nyembah malah salaman dianggep koyo kancane ngono piye wah bangsa elek iki ganggu ridu ngene wong tuwa anggo sampe jatuh durung rampung malah dagelan do teko dhewe-dhewe krungu swara kok rasa digatek wong pancen wong ora seneng ora kurang penyacat
Sing jenenge Nadia awake dhewe bener kaya apa nek jenenge wong sore iki mesti digoleki alone. Digoleki ora penere. Ngono ya kok. Aku dandan sore wis dadi ngono ya diloroi. Golek rai. Engko dandan telat iki arep manja apa arep turu? Nyak mergawe ora. Dadi nek ora seneng Pak kabeh iki salah to, Bro. Ngono lho. Mancak sore kleru telat kleru. Iya. Apa aku nek iki mbok kalah-kalah ora. Ora usah dirungokke bangune awake dhewe iki sowan ono ngasane njuni Ndorowati. Apa perlune cekat-ceket gek enggal matur. Petro wonten jago, Dek. Padha becik saswanku Ndorowati iki Ndoro. Nggih. Pangestunipun Sinten Prabu Sri Bathara Kresna kalih Ndoro. Mboten manggih halangan sawiji napa sing kemabetipun nggih kunjuk nggih, Dek. Iya wis tak kok. Pangestuku mau ngagetan manono. Nggih. Kula pundi-pundi dadosaken jimat. Bago dalem padha becik saswanku ana Ndorowati. Pangestunipun Sinten Prabu Harimurti kalih sing rubeda anggen kula suwen supaya bekti kula mugi kunjuk Sinten Prabu Narayana. Kowe kok apa dosa namane Sinten Ndorowati? Lha aku sinau lho. Sinten Kresna iki asmane pirang-pirang. Sebabe apa? Lho garwane kan yo pirang-pirang. Nek tekon ning gone keputren Ndokno iku jenenge Harimurti. Nek sing Ndokno Hari Minggu. Lah wis ana. Dipun tangi nggih, Den. Iya yo bakal wis tak tampa. Penak wae nggonmu lungguh yo bakal iki. Mun sekeca sedaya niki. Hawani atis. Niki sekeca mleh kalih ngombe kopi. Kowe iki daya kok dremis. Men lancar ya omongan. Wong edan. Lha iki Kresna. Sing ora tak senengi yo niki. Dagelan metu durung titipancine. Dayoh teko dremis mah njaluk kopi barang iki. Wah, ora kena ngono kuwi. Ya ta, klere ta awake dhewe. Ha iya. Kandhane ora seneng ngono kuwi. Mun magawe ke loro mawon, kula kalih Petro. Dagok. Aja kaya ngono kuwi. Telu, sing bener telu karo aku. Arep mundut dadak reko-reko nyeneni. Petro padha jek sangu. Panjenenganipun Sinten Baladewa sing kula mboten. Ya wis tak omong dipun-pun. Bagong padha lamet ya aku. Panjenengan lak iso. Cuma menunggu iso. Melu-melu cepet ya aku tergantung sing bakale sapa. Nek sing bakale piyayine halus aku yo mangsuli halus. Nek sing bakale piyane kasar cepet aku yo melu kasar. Menyesuaikan lho. Dipun tangi menawa mboten suka kula, Den. Yo tak pompo. Tak pompo kita. Penak nggon mulunggo. Nggih. Sampun mboten kirang sekace, sekeca. Betul padha dhisik. Sinten iki? Daramu Suryaki. Panjenengan winjing, Den. Semono mugi kunjuk ya tak pompo dipus padha-padha. Penak nggon mulunggo. Nggih. Sampun mboten kirang sekeca. Bagong dalem padha becik selaku para Ndorowati pangestunipun nadyan rada kegremisan iki ning mboten dadi sabab malah marake awake sehat. Wong karang suwe mboten udan-udanan lho. Penak wong kulunggo. Sampun mboten kirang sekeca. Petro wonten dawuh, Den. Jalur gunung kadingare suwen ana Ndorowati. Ana wigati apa Raden aku marang panjenengan ingsun. Purwa Majungsara sendang kula datan karepin bonahe kula matur wonten kletak renduripun. Kula nyunagung samudra pangsami nggih, Gus. Ya ya kok Raden aku. Lugunipun anggen kula srengkata Ndorowati menika kula dipun utus Bapak Semar. Upami Bapak Semar menika ratu, kula menika dadi duta. Nek gandeng Bapak Semar niku derajate mung sak lurah, Bapak Semar niku sak Ponokawan mung ngadi mila cekap kula dados kengenan ngeten kemawon.
kowe dikongkon bapakmu apa? Nggih, pareng matur. Wingi dalu niku bapak niku nimbali kula kaliyan Adi kula Bagong terus sesuk suwana nyang Ndorowati. Matur marang Sinu Ndorowati lamun to bapakmu iki bakal duwe gawe gedhe. Ya kuwi bakal bangun kahyangan. Kula kaget, Bagong kaget. Kowe gawe kaget. Aku lak mung praktekke kok. Jadi kula kaget Bagong kaget tapi ya aku ngomongin rasa praktekke. Ngono ya. Ben ketok le menjiwai. Becek aja terus kelawatan. Useng kok. Bapak Semar badhe kagungan kersa bangun kahyangan. Mongko syarat seranganipun inggih menika kedah mani pusaka Ndorowati ingkang kinastan kembang Wijaya Kusuma. Syukur badhe paduka Sinuwun Sri Kresna kersa rawuh ngestreni ngayomi lan ndongani yenipun Bapak Semar bangun kahyangan menika malah langkung prayogi. Upami Sinuwun Kresna rawuh wonten karang kadhepeng ngasta Sekar Wijaya Kusuma tertamtu para kawula karang tradisan sami remen penggalipun. Mesti sami dorasan-rasan lho ratu sing ngerti nyang kawulane. Merti jeneng karang tradisan. Niku ratu sing diarani turba. Apa kuwi turun ke bawah. Niki priksa kahanane para kawula. Iki kawulaku iki jane kekurangan pangan tenan ora iki omahe padha doyong ora. Kanthi Paduka Sinuwun Kresna niti priksa rawuh wonten karang kadhepeng tertamtu badhe damel mareming manah para kawula. Niku nek kersa rawuh niku turba. Lha nek ora gelem rawuh niku jenenge turbo. Apa turunan bodho. Alah ora. Nek biyen nek kok kirim ki aku ning WA ora kuwi. Gambare ra cukup bedro gedean ya. Ambil kok. Memang saya kita jadi bos man kota Ndorowati niku bloko suta blakutang terus terang. Kula badhe ngampil pusaka Wijaya Kusuma. Minangka syarat sono Bapak Semar nggih badhe mbangun kahyangan. Syukur badhe paduka kersa rawuh piyambak kula ngaturaken bunging panuwun. Kula kinten atur kula cekap semanten nggo bilih wonten klentah-klentahipun atur kula wonten kital kituling atur kula nyuwun samudra parasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo nggih namung menika. Wonten dawuh. Ora ngomong ana Dewa Kakang Semar Badrana bakal bangun kahyangan kanthi syarat lho kuwi pusaka Ndorowati kembang Wijaya Kusuma. Iya. Aja dadi atimu dina samengko panjenengan iso durung iso atur maksuman kanggo mathok. Lho, sababipun napa? Aku ki ewuh. Ewuh napa? Mantu napa suwitan? Ewuh rasaku Bagong lak gitu. Nek ngomong kalih kula kalih Petruk kudu sing cetha Petruk ewuh rasaku. Sebabipun napa kok ewuh penggalipun Sinuwun Kresna. Katemben-ben apa Prabu Baladewa Rakuna Ndorowati tunggal sedya kelawan Kakang Semar tegese. Kok Prabu Baladewa dina samengko dadi dutange para Kurawa dutange Narendra Kresna Prabu Duryudana uga bakal ngampil kembang Wijaya Kusuma Petruk. Lho. Ratu Ngastina ku badhe ngampil Wijaya Kusuma. Iya. Kademen apa menika, Den? Menawa dawuh para Ratu Mandura Ngastina ketaman pagebluk mangan mono Ngastina larang sanjang larang mangan. Sirping pagebluk kuwi mau mawa kembang Wijaya Kusuma. Nyuwun pangapunten. Menapa dipun keparengaken kula matur. Kula matur. Mekaten nggih. Nyuwun pangapunten. Bapak Semar niku nate paring dawuh. Truk wong urip ana alam donya kuwi kudu nganggo ilmu titen. Pinter jara langit. Olehmu sekolah sumber langit ibarate. Nek yen ora duweni ilmu titen iki ibarate kaya wong bodho loro ngalung kaya dene kebo. Nek
kok sok barine nadyan ora ngerti tulis, titen karo kahanan tanggaping swasana niku sing diarani wong sing lantik. Kanthi dasar punika kula niteni dhateng watak-wateke para Kurawa nadyanto sing rawuh nika Ngraka Mandura. Ning lak dutane Kurawa, dutane Ratu Ngastina. Kanthi menika kula niteni watake Kurawa biyen mula nganti sakniki mesti gawe kisruh. Kurawa niku mesti gawe diduh, gawe geger, gawe rame. Menapa kok Duka Sri Kresna kesupen? Jaman Narayana rumiyin, jaman Paduka badhe palakrama Kurawa nggih ngribet-ngribeti laku. Nganti sakniki pendak biar Kurawa kuwi gawe kisruh. Malah kepara ngajak pejahipun Paduka Sinuhun Dwarawati. Awit Paduka Sri Kresna menika dados kusiring para Pandhawa. Pandhawa dianggep dadi piliping Kurawa. Kedare mboten. Sejarah kok ngono. Kurawa tata gelar lahir milih kembang Ijo Kusuma. Ning tata gelar batin, wah, Paduka lak boten pirsa. Aslinipun nuwun sewu. Kurawa niku milih kembang niku abang-abang labil, mung golek Riki Dwarawati, mung golek Riki Paduka Sinuhun Kresna. Yen nganti kembang Ijo Kusuma pisah kaliyan Paduka Sinuhun Kresna, wah boten lunga. Paduka boten gadah kekiyatan sakemah. Duryudana saged ngrempet negari Dwarawati. Yo ngono kok. Heeh, yae. Juga yae. Kowe iki mbok pendukung tak aku iso atur-aturan gitu lah. Nadyan Paduka mboten saged atur-aturan iku aturi imbang, aturi bobot. Kembang iki yen digawa Petruk kepiye, digawa Sinuhun Baladewa piye. Yen digawa Sinuhun Baladewa ora ngurunga mung bakal dadi tumbal negara Ngastina. Tumbal iku apik-apike dipendhem. Ora ngurunga kembang iki babar pisan ora kajen. Nek kok sok barine yen kembang Ijo Kusuma diboyong wonten negari wonten Karang Kadempel, wonten desane Bapak. Wah, disubya-subya wong sak Karang Pradesa. Bener. Lan malihe wit biyen kula Bapak Semar niku sing ngomong sampeyan kelingan mboten? Iya Petruk aku kelingan. Lah, syukur alhamdulillah yen kelingan. Duit Paduka jaman Narayana nganti dadi ratu uripe kepenak. Sing ngomong sinten? Kakang Semar. Yen enten napa-napa sampeyan bingung, sing saged paring kepadang sinten? Kakang Semar. Lah. Kanthi ngoyo temen kebanget temen diampuni. Bapak kembang kok butuh diulungke. Monggo bapak niku selawase dadi abdi, dadi batur niku ora tau nyuwun napa-napa. Mengeling-eling. Napa nate Bapak Semar kok otong-otong gawa proposal ben bangun pondok kula nang bangun desa kula mboten nate. Mergo Bapak Semar ikhlas lahir batin nata Karang Kadempel. Sak kuat-kuate. Ini sing disuni pangestu Paduka Sinuhun Kresna. Sarak-sarakane kembang Ijo Kusuma. Ini kahanane kaya ngene Petruk. Kakang Semar aku yo abot kok ora dibolo dhewe yo abot nggih. Mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Ning kula dadi Paduka kedaemut. Petruk Swangono Dwarawati niku dadi kengkengan. Anak lanang kudu iso ngrampungi perkara. Kula isin ngene Petruk mulih ora nggo kembang Ijo Kusuma. Rai kula kok deleh pundi? Kresek terus kresek. Ini serius. Wirang napa sing kula sandhang wonten ngarsanipun Bapak Semar ngene Petruk bali ora nggo kembang Ijo Kusuma. Mun dadi sumpah prastawa ngene kula. Rawi-rawi lantas malang-malang butuh. Tegese iki Petruk. Sinten sing dadi pemalang kudu kula rampung. Aja mreh Ratu Mandura Sinuhun Baladewa. Dewa kayangan medhot mriki kula paring. Petruk, biasa arek. Jojo pang maring orang Wajok padun ning lati sinaben nomrang sagedeng Murung marang dahanan
Prayo kita tak biasa elek itu. Rebut wong nang arep iki Kresna semene ngabarke kuwe. Ora penak diruwohi. Kowe jarine bakal ngilangi kilip sing dari pawaran akumu. Aja meneh ratu Manggura dewa teko bakal sing kene. Ayo didodok nyododok. Adep ora belum iku. Yen pancen ora sejati dibuktekke sing mati Petruk apa Baladewa. Iya kok. Gimana ini kok? Jare mau rawe-rawe atas malah foto. Siwono diwono kok. Jane tangane iki ngampleng ora abah, suyo anteme gandeng akike sing ngampleng dibalik lho. Nganti binjo. Ayo, maju lagi lho. Iki piye wae? Lah kok ora cocok karo wong ngarep. Mundur. Rawe-rawe atas palak-palak butuh ngomong. Wong nek kakean teori, kakean ngomong kaya kowe. Ora ngrampungi gawe. Piye? Omong-omong kowe mau. Metu bisa kok masuk malah kerja bisa. Kowe dikampleng modal sabar. Basa. Tak basani percuma kok ora wong ning jaba gerutan ya. Rugi lek ku basane. Pripun? Ngomong apa sampean? Wedhus bagong. Ya atas ta nang kaya ngene dianggep wedhus. Wis. Nek pancen kowe mani udah dibales. Urip boleh diwo. Rasane yo kowe. Sampean ngomong napa niku? Yen pancen kowe wong luwih sing panyawamu ayo bali. Bali. Sing mati Baladewa apa Petruk apa Bagong? Bali pripun? Tak mriki niku durung entuk gawe ya bali. Kula kaliyan Petruk dikeken Bapak Semar mboyong kembang ijo kusuma. Wong sing di omah meneng mawon kok sampean melu crigis. Kula tak takon. Takon apa? Sing duwe kembang ijo kusuma niku sinten Kresna apa sing Baladewa? Mesthi adhiku lanang Durawati. Lah nggih, sing menang mutusi niku sing di omah dudu sampean. Tak mriki niku sampean daya. Baladewa daya, Bagong Petruk ya daya. Padha-padha daya kok ngundung daya niku pripun sampean? Lho, ora melek bapakku, ora nyawang aku kuwi sapa? Lah sampean sinten? Karo awake dhewe kok lali. Prabu Manggura, Prabu Baladewa yuda kok rasane kusukuan kita kuwi lha aku. Wis ngerti. Nek sampean niku Baladewa, selarane kornet ya sapa? Pun paham. Aku kakange Ratu Durawati. Aku adine Petruk. Mboten sambuk kaya ngoten niku rasa pamer silsilah. Padha pamer silsilah, sampeyan ngerti silsilah Bagong gires sampeyan. Lho. Kowe gak sak derajate pokokan. Dapurmu sak derajate batur. Berarti batur iki cetha sampeyan ora tau maca sejarah, tau maca buku. Kabeh wis do ngerti nek Sinuwun Baladewa niku nom-nomane kok krasana jenenge nggih mboten. Dikiteke teng Widara Kandang sampeyan niku anak Ratu Manggura, putrane Sinuwun Prabu Basudewa. Basudewa. Sampeyan dadi Ratu teng Manggura niku nglungguhi klasa gumelan. Tanpa perjuangan. Anak ratu mau didake ratu ngoten niku mliti. Lah timbang dapurmu derajatmu sak batur sak gedibal 17. Lho mangke rumiyin Mas. Mang maca buku Bagong niku anake sinten? Kakang Semar. Lho, Bapak Semar niku asline sinten? Asline dewa. Sang Hyang Tunggal duwe putra 3. Bathara Tejamaya, Ismaya kaliyan Manikmaya. Lah Bapak Semar niku Bathara Ismaya. Kula niku asline jenenge Bathara Bagong. Kula niku anak dewa. Gandeng Bapak Semar ngayahi Dharma kudu medhun teng Ancapada. Bathara Ismaya ganti jeneng Semar, Bathara Bagong batharane kula coret genti Bagong. Ditawulen ngger Baladewa upama tegel kaya ngono. Nek gandengan riyen kula niku merendah. Kula niku mboten seneng pamer, mboten seneng umuk. Kula aja pisan-pisan wani karo Bagong, ya, Tru. Heeh. Pinter ya.
Kane iki ya. Tenang. Nek ora wani kowe merem tak rampungane dhewe. Sesuk ora kajeng aku bukan karo dapur gua. Sing menang boyo kembang ijo Kusuma Baladewa. Bakal Baladewa bakal. Tak gawe diri saya bolo. Pripun saya bareng? Sopo sing dhisik ngombe kopi ngono? Dudu kuwi. Lah apa? Cilik padha kekuatane dadi iso ngake bangke Baladewa. Boyone kembang ijo Kusuma. Oh, ngono. Kok aja dicek. Malah kok jenggo. Aku nantangnya wedi. Wedi. Nek pancen jarak perkara ora masalah. Ayo Bang, kampleng Sabar. Saya balik cilik padha kuwatane. Kembang durunge. gedene iso ngake bangke Baladewa. Boyo kembang ijo Kusuma. Oke, ora masalah. Saiki mati sesuk yo mati. Timbang urip terus akeh sing nagih. Bangkit lho. Ngene aku mati eling-eling yo titip. Apa? Bet unta wae. Jatahe anakku Bagijo. Iya. Omah kok. Omah kae jatahe Antiem bojoku. Sawah lor omah kae aja diwenehke sapa-sapa. Ya dibagi sing rata sama karo. Aja diwenehke sapa-sapa. Didol. Aja mrene didol aja. Lah ngopo? Kae ngono sawahe wong. Oh. Sawah tanggaku ya. Yen pancen jarak perkara karo Bagong ora wedi. Rawe atas malang butuh. Ayo. Nek pancen gelut. Ayo, nene. Yang sadar. Sosok berdua ora aja. Ayo, dirangkungi perkara iki. Ayo, metu jaba. Wegah, ora penak. Penak metu jero ya, Jero. Mbo. Padha-padha gelut kok metu jero. Golek papan sing jembar, golek papan sing bawa yo. Ayo, ono alon-alon durati perkara iki dirangkungi. Metu jaba biasa. Sugrobo kang tunyang Wang campur samyong nyadang Berdadek milating rodo menika wonten menapa sepunipun Paduka Anak Prabu Baladewa Duka Hyang Asini Paman Suni. Mboten nyono boten kejuang ing kula badhe boyong kembang ijo Kusuma Prateng Negari Ngastina. Petruk kantong bolong Bagong sing dadi pemalang. Lho. Petruk tekan mriki nggih. Nggih. Sababipun
Kakang Semar badhe bangun kahyangan syarat-syaratane mari kembali Jawa Sumo. Cocok Petruk Bagong dadi klipe Baladewa. Kula ora trima disepeleke karo Petruk, disepeleke karo Bagong. Ing atase ratu yen rebukan dintai karo bocah loro dan elek yo. Ampun wujud Bapak. Umur sampeyan ora lali bocah loro tak uyak lapok dase paku dase mudhar. Kula aturi sareng ya. Yen mung perkara nyekel Petruk padha anak Prabu Baladewa kuwi lenggahingan prayogi. Nyatanipun para Kurawa ngombyongi paduka Prateng Dwarawati menika nggih gawene Kurawa. Kersanipun sing nyekel Petruk Dimen Kartomarma sakanca. Lak yo ngono to, karo awak iki Paman wis wae dawuh. Paduka anak Prabu Baladewa lenggahingan Sreca. Petruk Bagong mangke para Kurawa ing Sabjaya saking rangket. Bakunipun paduka Sinuwun Baladewa ingkang boyong kembang Jawa Sumo saking astanipun Sinuwun Lesna. Nggih, Paman. Lan kula kados mekaten. Oh, kula manut dereng dateng. Perintahipun Paman Haryo Suman Kartomarma wonten dawuh. Perintahke para Kurawa kabeh. Nadyan tulung sak Petruk aja dianggep sembranan, aja dianggep sembrono. Perintahke para Kurawa supaya sikep gegaman. Sewanci-wanci Petruk maneni malah kepara tegel-tegelan Petruk tugel ndase Bagong mateni wis wae dawuh bareng ambit padhal pasilan Paman. Pusnya rampung Bye.
Ah!